Dintani Pak Dendo. Ayo terus. Bapak Erwin Sokimen dan Pati semua. Semua sehat selalu, oke? Campur sarinya Indonesia. Yang punya Lantus Wijaya, ya. Mana yang punya Lantus? Bapak Bisman? Bapak Erwin Sokimen mana? Tenggal Malen juan dipun bablasaken loro ati loro katur Pak Bambang Pager Ngawi. Mas Muri serombongan panitia Mas Nyage maju. Nggih mengke Mas Muri. Mas Grandong ngersake yang punya kangen ngati nggih. Pabrik mie ayam. Hata. Lo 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 lo. Campur sarinya Indonesia. Sukmolaras. Lo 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 lo. Ayo.
buat juru syuting, juru kameramen yang ganteng-ganteng sukses selalu sampai paripurna. Ajaknya Bapak Suwandi, sukses selalu. Thank you.
Spring. Kangen semu yo yo. Semua panitia monggo semuanya lagu klasik. Kumpul kumpul monggo. Kane kowe ninggalke aku brebes lili rasane ono jantungku pengen mangan rasane wis ora doyan pengen ngombe rasane mandek nek dulu Tak resna
Monggo Bos Hendrik, Bos Tairun, Bos Trinil, Bos Nongkring, Edi Cajis. Ki, Yatno, Kianto, asik. Kak Melani, ayo Kamel merapat ke Bos Ki. Loro jongkrang, kowe pancen ayu tenang. Ora mokal, aku kang nandang ka. Waspada no prajuritmu kalah perang. Ora mokal dadi wanita boyongan. Cukup bantung kowe aja Antri nanyo. Bos Ki kak Kampo Seda Lampu Ekon Cona Koro Obat Kowe wanita Yer hebat Orang ngerti Yen aku lanang jagat Putra Ratu Pengging Prabu Rong nyawer lho. Roro jonggrang manuta sepunten nyawa. Yo bendo. Wes iki ya jonggrang. Panyuwunmu tak turuti. Katuran binara Kak Mel. Awak dhewe ya Kak. Jongkrang kowe pancen ayu tenang. Ora mokal yen aku nandang kasmaran. Waspada no prajuritmu kalah perang. Mula kowe dadi wanita boyongan. Sona pun bergarwo.
Mas Ki nyuwun 12 kilo. Ya jonggran panyuwunmu tak turut. Oke. Koranya? Kenapa? Anu ya. Iya. Jangan beranjak dari tempat duduk. Ayo boleh. Yes, salam salam. Mas Tro sudah gede siki dari Cilincing ke Kesantan. Tunggal mele, protelon kemuning, bak protelon kemuning jambu alas, bar jambu alas cidro telu. Ya. Bar protelon iki. Mungkin iki wonten juragane timah. Nggih, ya. Mungkin garwane wong liya. Mano. Siap. Aku nang kene nang meteng piye iki engko? Alah. Eh, kowe aja meteng makane kabeh. Yuk, bar protelon kemuning bablas ke jambu alas, yo. Kaya ngene. Telan kemuning Kak Melani. Spesial juragane mie ayam Rio saking Manggarai Pak Depono. Monggo Pak De. Ya minta lagu. Protelon kemuning. Karki jambu alas. Wes suwe ora ketemu setengah mati rasa kangenku. Pak Bambang, Pak Tengkawi. Ayo, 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 ayo.
12. Cair. Jambu alas. Seko parung e, klangenane kowe. Asmane sinten tadi? Asmane Pak Parjan. Pak Parjan parung e klangene. Klangenane lagune Pratelon Kemuning. Banget rasane kangenku. Besok kapan bisa ketemu? Kali ngono Gunung Sewu, aku tetep kelingan seliramu. Om. Omar Dede dikancani sinten iki? Khusus buat koplak selalu. Bani mau saka ora? Khusus soy berbaiku. Star sel sing sonten. Thank you.
Kesenggol mau pilih yang mana? Memanikmu, gimana ke wonten si kucing? Bablas ke si kucing, memanikmu sih. Hai, cheese.
Persis yo. Nekete Om Gondrong. Kok sang mulih yo. Nekete Om Gondrong. Sedana Om Gondrong deh, Isis. Gondrong sak lempoe monggo ibu-ibu semuanya mau joget. Si kucing monggo ibu-ibu yang mana? Yeah. Ibu-ibu semuanya joget yuk. Dek mau geni. Om Gondre. Gondrong nyuwun kangen ati.
Mas Gondrong kangen ati. Mas Grandong, Mas Gondrong. Mas Gondrong, kangen hati. Mas Gondrong, putri semuanya. Ibu-ibu semuanya, monggo. Yo yo yo, Mbak Wati. Om Gondrong. Ayo nyage, Kak Melani. Sewindu suwe lawase. Purnama kinanti kangen hati mong kangen sirah Om Sri Semar Mulyo Manes Madu. Juragan nyawer, mentah-mentah juragan ra nyawer, cabut sih, kene ben semangat kesuwen. Cabut dulu, Bos. Videoin. Ayo juragan. Anu, Dek Wandi, video kene Dek Wandi. Ayo Dek Icis. Ayo Om Gondrong. Aja Mandang bisa semangat, semangatnya luar biasa buat ibu-ibu yo. Bayanganmu
12 cewek gaul. Thank you.
cewek gaul Pak Jimin monggo. Yang duyu untuk negeri.